Pun jenengan. Alhamdulillah pandungane Mas Dodok. Nggih. Akbar salam pinaringan sehat bagas wae. Alhamdulillah lho Pak nggih. Mboten nyangka lho Mas. Nggih. Jenengan tebih saking Nganjuk saged dugi mriki kan mboten kepikiran, mboten nyangka, mboten nonoak ngoten nggih Mas. Nggih. Luar biasa ternyata piyayi mriki nggih kathah sing remen jenengan. Alhamdulillah. Saestu dalang muda sing berprestasi nggih menika Mas Akbar luar biasa. Kosok wangsulipun kabaripun Mas Dodok kados. Alhamdulillah sehat Mas Akbar. Okay. Bidal saking dalem jam pinten wau. Wau berangkat saking dalem kisaran jam gangsal. Alhamdulillah lancar perjalananane Mas. Lancar nggih. Nggih. Radosan nggih pun kepenak sedaya. Nggih. Dalane penak sedaya wis pokoke kabeh wis cor sedaya. Cuma sithik enek sing grunjal, sithik, sithik tapi insyaallah niki tahun ini akan beres. Alhamdulillah. Sudah saya usulkan ke atas. Atas genteng. Menika kan alhamdulillah. Nggih pokoke mugi-mugi sedaya ingkang rawuh teng mriki pinaringana berkah barokah. Lagi ngoten nggih Mas Akbar nggih. Leres Mas Dodok leres. Dangu lho riyen panggen jenengan nika teng Anjuk. Nggih. Dereke jenengan. Nggih. Saniki dijak mriki nggih alhamdulillah saged menghibur sedaya para warga mriki. Alhamdulillah. Banjarejo nggih Mas nggih. Nggih, Banjarejo. Ah Banjarejo luar biasa. Sing mirsani sing rawuh teng mriki piyayine kuwatah nggih. Nggih, nggih. Senang hatinya. Hiburan. Kowe nyapa kok mijeti ndas bareng mbok pijeti iki nyapa lho. Aku lejak omong. Ya omong ndak ngomong kok sok. Latihan anggere bareng ngomong sithik latihan lho mengguri. Ya ya ngono ae kok sok. Pripun pawartosipun Mas Akbar? Dalu punika teng ndi to iki? Sing rasa apa omong dhewe wong kowe ndek pikiran dhewe kok takon. Banjarjo nek gak Banjarjo iki mangke. Lah. Ade meneng ae. Gak dijawab to. Mulane to wong kuwi ndek unggah-ungguh tata krama tata trap kula. Sae. Jenengan pripun lak nggih? Sehat-sehat to nggih Mas nggih? Mas Dodok sampun maem wau. Wah, sampun alhamdulillah komplit pasugatan teng mriku wah luar biasa. Perut terjamin, Bro. Terjamin ingkang gadah damel niku tek
mlebu ki mriku macak teng transit mriku Pak anu Mas luar biasa. Langsung ini pun Pak Kaji Par Plus menika. Par Plus dasmu kuwi tak tapuk tenan lho. Apa ta? Pak Kaji Parmin. Oh iya Pak, Pak Kaji Parmin niku pun blater gapjak semana. Nggih ta padalang jenengan lak nggih pun panggih pun jagong niku wau. Taru, halo Pak. Mas. Wedang teh, wedang kopi sampun Mas Dodo. Sampun dicukupi teng Anggriya mriku luar biasa dedahar. Ini loh Mas, wong ki lek ape omong kuwi ya kudu enek carane, ora anger blunus kaya ape maling. Omong anger duwe cangkem ya biasa to, Dok. Duwe cangkem kondi tapi kan kudu enek tata kramane kuwi menungso. Ajining diri saka lati, ajining raga saka busana. Nah, ngono loh. Ngene loh carane trike ngene. Omong samune tak warai, lek ape omong karo dalang. Kuwi nek akhir dari omonganmu kuwi ditambahi kata apa? Senggaan. Dadi engko pas gantinan. Senggaane ngene. Ihi. Lah wile. Nggih ta? Heeh, kayak durga mau. Ngono. Dadi itu menentukan nanti kita berhenti terus setunggale nyambung. Lah ngoten nggih. Omongan karo aku. Lah nggih coba. Mas Akbar, dugi mriki wau jam pinten panjenengan? Ihi ihi. Mas Dedok, kula wau dugi mriki bibar maghrib. Ihi ihi. Lho. Dadi iki sambung menyambungnya kena. Bagi binagine pas lah. Nah, nggih kuwi wong wis anak-anak. Loh, lalak wis anak-anak apa urusane nyapa? Ihi. Mas Akbar pripun pawartosipun? Ihi. Ihi. Mas dalu menika wayangan teng Grobogan. Ihi. Ihi. Tak ihi ae ya. Gak jawab iki. Lah wong ihimu kula kurang tenanan, kurang mandes, kurang pas ngene lho. Pripun pawartosipun? Ihi. Ihi. Paling kurang cedhak kalih mase Mas Akbar dicedhaki siti. Wah didoni ya. Ora, ora apa-apa didoni nggo pengalaman. Oh, kadung klomo ya. Yo, engko yo ben gawe. Kurang jelas, kurang jelas. Kurang jelas. Pripun dalu punika pawartosipun ra nggih sehat to nggih? Ihi. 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 Masa ihi ku gak cedhak. Kowe pak ora cedhak nek cedhak mung tak cegir dangdut lho. Iki malah tawuran. Kok tawuran. Gak omong ta. Kok gak omong piye? Ngene lho Mas, wong ki mbok yo duwe omong gawe sarwa. Kok gawe sarwa tapi mirang aku. Lho Mas apa omong e piye kabare? Apik ngono biasa kok ihi. Wong ki ngene lho Mas, nek awake dhewe padha karo kae, padha karo kene, padha karo kae, kuwi jenenge monoton. Awake dhewe kudu duwe hal yang baru kreatif lah ngoten nggih Mas. Ngono lho Mas, dadi wong ki aja mikir siji tok, sing dipikir akeh ngono lho Mas. Ha iki kowe kliru. Lah nyapa dek lare? Aku lho ora mikir apa-apa. Lah kuwi ndek pikiran? Enggak. Duwe to. Lah yo ketegese wong urip ki mesti mikir Mas, ora enek wong mikir apa wong urip kok gak mikir. Lah nggih ngoten nggih Mas Akbar. Leres Mas Dodo. Niki nyuwun sewu wujud kabulipun apa dalu punika? Acaranya adalah pernikahan atau walimatul urus. Walimatul urus pernikahan. Lho, kados sing dingendikake anu Mas Dalang wau pun pas. Pas opan. Lho, wis pas wong lanang kuwi kaya pacul. Lah, wong wedok kaya sawah. Sawayah-wayah lek pacule buta. Sawah ya ndang gage hayo. Kuwi lho rungokno. Kuwi jenenge kojah diblangkoni. Gajah kok kojah piye to kuwi? Gajah diblangkoni kok kojah. Kuwi lho iso tutur ora iso nganggu. Kok gajah diblangkoni iso kojah ora iso nglakoni. Lah ngono. Maksudmu piye? Mas Akbar ki wong cerdas lho. Sekolahe dhuwur lho. Nyen sewu lho. Ora kok aku mengrendahkan ora. Wong tutur, "Le, aja tukaran karo bojomu sing apik. Nek sing tutur aku pantes." Lah nyapa dek pantes rek kowe? Aku wis ngalami wis rumah omah, wis rumah tangga. Oh iya. Lha ngono urung. Lho ngono urung ngomongnya tekan dindi. Mas, tapi kan ibu-ibu nrimo. Ora iso kono bingung. Alah, lho iki kudu ngabang bingung e piye? Bingung piye? Nek mula wong wedok terus sing dinggo kanan. Eh iki kok kira-kira mudun sing ngeroyok wong wedok-wedok. Eh, aku ki bener belum berumah tangga, tapi kok apa eleke to ngajak marang kebejikan terus to Mas? Leres, Mas Akbar iki pun sinau. Dadi keluarga kuwi iso disinaoni Mas. Karena itu adalah nasihat agama. Terus Mas Dodo? Nggih leres. Beliaunya juga agamanya bagus. Mulane kowe ngaji aja kope ae. Sapa kope? Kowe? Dadu e. Dadu. Masa lho ngono lho Mas pengalaman sinau belajar. Nah, ngoten dadi. Ngono ngaten piye? Mbok kowe takokno tenan aku ora percaya nek ibu-ibu ora trima. Heeh. Jajal ditakokno aku pengen ngerti. Bu, jenengan trima kali Mas Akbar wau.
Loh, Mas Akbar dereng nate. Wandani kok diomongi kok. Kowe sing pundi to? Halo, Gedung Kuning. Setuju. Jenengan mboten setuju kalih omongane Mas Akbar wau? Yo. Ayo pengen ngerti buktine saiki ngene. Piye? Termasuk kowe, Bu. Bobo sapa kok babo-babo. Dereng kowe bobo. Oh, bobo. Saiki aku sobobo. Nggih. Saiki aku wis dijulukan anyar. Opo? Ora dodok tok saiki. Opo? Disingkat doker. Apa kuwi? Dodok keren. Oh, perkenalkan. Kowe sapa? Polis. Apa Kolis? Kolis lir ing Sambikala. Kuwi Kalis. Anu maksudnya Komet, Komet manis. Piye omongan piye? Mas Akbar kalau sampean tak betul. Piye bedhean apa? Ayo iki mau akan aku bantu ibu-ibu to. Heeh, piye? Iki kan acara nikahan. Ha, pernikahan. Nikah ya apa, Mas? Loh, nikah itu pertanyaan gampang. Nikah ya. Itu gampang bersatunya itu. Laki-laki dan perempuan diijab kabuli. Allah. Nikah itu perasaan cinta antara perempuan dan laki-laki disatukan di pernikahan. Nikah sama kawin itu beda. Tanggaku tanpa cinta dipeksa yang mana. Nikah sama kawin itu beda. Loh, beda. Bedanya nih? Nek nikah ini gue surat, nek kawin gue aurat. Loh, gitu. Beda tau. Leres. Nah, pengalaman betul. Belajar Mas Akbar. Sinaunya duur. Lah. Ngapok lah. Nah, iya tau. Kebuka dewe. Mas, tadi pengalaman pembelajaran tentang betul, itu. Betul, agama Mas. Agamanya duur. Luar lho, iki wis tau mondok nenti-nenti ditokno terus. Kowe rasa kakek cangkem, kowe iki opo? Nek kowe mau bedhekane tebakane Mas Akbar ngono. Nikah. Nikah iki menyatukan antara marotua karo wong tuwa. Betul. Kurang lengkap. Menyatukan antara desa kono karo desa kene. Ora kadang-kadang sak desa. Blok goblok. Apa oleh wong nikah sak desa? Wong iki kok jare mikir. He, wong nikah mikir. Mikir iki kene lho. Kok kare aku dadi paketan pikiran aku. Paketan pikirane jane sel-selan to piye kowe iki? Nikah itu adalah adalah nikah. Nikah adalah atuh kok ngancuk kok nikah adalah. Iki apa yang jelas lo Mas Akbar? Aku ora butuh kono kowe. Dalang iki kono jelasno kliru. Nikah adalah perpaduan tali kasih atau cinta perpaduan perasaan. Perpaduan lagu. Maksudnya nikah adalah ada laki-laki dan perempuan. Allah wis ora ngatasi. Lah nikah e opo? Tak omongi ya. Ya. Bengi iki tak omongi. Nek gak ning kene ra omong. Nikah kuwi ndadekke siji sing beda. Sik. Dijelasne. Maksude piye kuwi? Ndadekke siji sing beda. Kudune awakmu takon, kan awakmu bodho. Takono karo sing pinter, ngono lho. Piye kuwi? Ngono. Dadi ndadekke siji sing beda. Kuwi nikah. Pinter ya lagi mang menit mah. Piye maksudnya penjelasan maknane? Tegese apa Mas? Penjelasan maknane kuwi dua insan yang berbeda. Mula ra enek kok nganten lanang do lanang. Mesti beda lanang karo wedok. Lah wong lanang karo wedok kuwi mono ya duwe pikiran sing beda-beda. Mula ning jero rumah tangga iki kok aja tukaran gak mungkin. Tetep tukaran wong jenenge wong beda kepala beda pikiran. Kuwi ngono. Mula Mas Solikin nyun sewu niki ngantene terkenal lho. Lho, nggih. Teng TikTok luar biasa. Endi ora enek ning TikTok kok Mas Solikin enek ora. Iki anak mungkin. Nganu kok iso anggere jebles ae kok e. Kuwi Mas Solikin liyane, nek niki Mas Solikin Piyayi mriki Banjarjo. Ben ngertes berarti. Mas Solikin lho piye tak awake dhewe ditimbali rene kali Pak Haji Bu Hajah ya wis ngene to Mas. Ngantene pundi? Ngantene nggih teng mriku to kok ngono kok mbok takokno bareng nyapa to kowe iki omahe kono lho. Ngono ya gendah. Lah terus karepe piye? Nang tek. Ha Mas Solikin mriko. Kali Mbak Anissa. Kita efek besar mau lho. Kenapa? Lu lihat gini penak ini nyampe di depan nukun ini. Aku so, mak nyor, apa ki aku ngono? Atau, ah? Apa? Lekam. Untungnya rada garing tuh. Ini mau mari udan. Iya. Upomo lho. Gak anget mana gue. Walah, jan becek. Liwat kene penak. Lah kuwi salahmu dhewe to wong nek dalan penak resik gesek nyapa kok malah dadal-dadal. Lah kene ya manut sing arep kok. Sing arep sapa? Kuwe nek dul-dul. Ya ya wis ora apa-apa wong kabeh wong mergo. Dalu menika ape piye kok dalu punika iki lho kok iso omonganmu lho kok. Ya alhamdulillah Mas Akbar. Nggih Mas Dodo. Niki kula teng mriki namung saged memuji mugi-mugi temanten kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mas Solikin ingkang temu nggih Mas Solikin nyuwun sewu. Mas Solikin mana? Oh nggih.
Mas Soliki. Nggih, Mas. Ya ngriki ne, Mas. Matane sampean kan matane dhewe kuwi sembuk mata-matane kuwi. Ate rapat iki. Ya ngriki mboten kaling-kalingan. Sugeng dalu Mas Soliki, Mbak Anisa. Lho, Mbak Anisa ne teng pundi? Sampun anu bobo. Mbak Anisa. Iya to. Mbak Happy. Happy sapa? Oke nek tulisane happy wedding. Happy ki selamat, seneng kok. Oh, happy wedding iki. Bahasa Inggris. Bahasa Inggris happy. Yeah. Mugi-mugi jenengan keluargane awet, langgeng, berkah barokah nggih Mas nggih. Ditata, dijaga, aja sampai pisah. Amin. Sekali untuk seumur hidup contoh aku Mas, alhamdulillah rumah tangga ora tau tek jenenge petuk tukaran congkrah ora tau. Ora tau wong ora wani kok. Nyepeleke. Mas, Allah. Katane iki nyemareke Mas nggih. Nyemarek ngremehne Mas. Ketoke gedhe ngono anggere bojone. Tak budal. Iya, iya. Duwite gurine. Kowe aja mbuka wadine kancane. Lanangan apa lanangan kok dikon tuku balsam. Wong ya mbok semangat kepala rumah tangga. Tuku rokok nggo duwite sapa Mas? Ya nganggo duwe bojone. Kuwi susuk isik balik kok. Balik. Balik. Lah bojoku galak omah. Bojone singa. Lho, bojo kok singa piye? Kaya kaya. Ora, saiki wis dadi kucing kok. Iso singa piye? Ngene lho Mas, sampean nyawang aku kok aku wedi karo bojo salah sampean. Itu adalah persepsi Anda. Sebenarnya rumah tangga saya bukan seperti itu. Ngoten lho Mas. Kula kalih bojo kula nyuwun sewu lho Mas. Harmonis. Harmonis gak tau yen jeneng tukaran tak gawe resep telu Mas. Tips. Tip. Aku nang omah. Lah iki ditularne mumpung enten Mas Solikin. Menurut kitab Dodok Mencari Bakat. Nah, dokter mencari bakat. Leres. Ah, awakmu ditip, aku ya ditip. Wae oke. Oke. Kuncine siji anu nek telu Mas. Sing pertama, wong nek wis omah-omah ya to, kuwi kudu saling menghargai. Aja rebutan bener ning kudu rebutan salah. Sithik-sithik ngomong salah, sepuntene di aku sing salah deh. Sepurane Mas, aku sing salah Mas. Lho, kaya rumah tangga. Rumah tangga ora tahu aku tukaran karo bojoku. Lho, penak ngono lho Mas. Terus wong wedok iki ngomongnya piye? Hah? Rebutan salah. Aja rebutan bener ning rebutan salah. Misalnya nek kesalahan apapun ngomong aku sing salah. Sepurane yo, Dik. Aku sing salah, tenang aku sing. Yo ora apa-apa. Lho kok yo ora apa-apa kowe iki yo. Aku bojone piye? Kowe iki nyek ibarate iki bojoku lho. Kowe iki lho mau. Ora apa-apa. Wedok berarti aku. Iya lah ibu. Ah, aku meteng. Hei. Kok nek wis meteng tak cicetno. Wapuk tenan. Iya, ora apa-apa. Yo kowe iki yo jawab. Ora Mas, aku sing salah Mas. Ora Mas, aku sing salah. Aku sik, Dik. Kok gek. Eh, urung-urung ngajak tawur bojo iki piye? Ya ora ngono. Lah wong kowe iki diwarai yo angel. Ora ngerti ya diwarai. Omongane sing salah. Ora Mas, kudu tak. Bojo jegung-jegungan iki. Lah iki yo ngono. Sepurane yo, Dik, aku sing salah tenang. Sepurane tenan yo, Dik. Aku piye iki? Oh keliru. Kowe iki ngomong aku yo sing salah, Dik. Aku yo sing salah, Mas. Sepurane yo, Mas. Ora apa-apa awake dhewe padha salah-salahan, awake dhewe kudu bersatu yo, sayang. Aku ki cinta padamu. Apapun yang terjadi, aku adalah milikmu ya, sayang. Kamu jangan pernah meninggalkan cintaku untukmu ya, sayang. Heeh. Kowe kenapa, Dik? Kena gas LPG. Kowe bar mangan apa to, Dik? Batang. Wulah layak sama seng-seng. Seng ngumbar mangan bekasmu mau kok sok. Sikatan. Contohnya ngoten Mas. Leres Mas Dodok. Terus yang kedua, wong wedok ki butuh disanjung. Nah. Diberikan hal yang menarik. Diberi kejutan, surprise. Nah. Wong wedok mesti ayem manteng nang omah bakal ngabdi karo sing lanang. Apa kuwi? Dikek kejutan, surprise. Gimana piye? Misale aku dadi Mas Solikin, sampean dadi Mbak Anisa. Kerja. Heeh, aku kerja mulai. Kuwi dikek surprise ngono. Tok tok tok. Mas Solikin mulai bareng gawe. Ketok lawang to? Ketok lawang. Durung dadi lawange. Eh, durung dadi. Lah lawange sakmono gedene mos ora dadi lawang. Aku tau daleme Pak Kaji. Tok tok tok. Monggo. Mangga. Ali to. Bojone kok. Bojone ki awedok ta nggih Mas nggih. Wong wedok ki omongane alus cilik ngono. Mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sayangku Anisa. Mas apa ke mau? Mas Solikin, I love you. Iya, sayang. Kok cepet banget pulangnya? Iya, tadi di kerjaan gak ada apa-apa, saya suruh pulang. Walah, nganggur tuh. Hei! Mas, itu jam kosong nih loh. Jam kosong. Jam kosong. Sekolah, tapi jam kosong. Sayangku Anisa, uh-uh. Sayang, aku bawa oleh-oleh buat kamu sayang. Wow, terima kasih. Oh. Ini, ah, apa
makasih ya, Mas. Iya, sama-sama. Ini tadi beli di mana? Ini di pasar. Apa nih? Ulo. Sudah nanti ulo. Wah, iya deh, dasmu. Gak ki guyone neng aslinya ki diparingi perhiasan. Apa nih? Perhiasan kan abdi dasmu. Lo apa nih? Surprise kok ulo? Itu rasa suwe bojo bajingan itu. Lo kok yang ngatas itu gak masuk akal belas. Oh, bojo bedel dasi. Gue lah omong gampang. Iya. Mulai sidik-sidik gue surprise. Iya nak sing gablek. Lah nak ra gablek. Mulai gak apa-apa. Watu. Surprise. Belek nak cekalem lah. Setidak mampunya seseorang pria pasti akan menyisihkan rezekinya untuk wanita tercinta. Mas Akbar jek nom tapi pikirane tuwa. Ah, aja ngandul kono ora ngalami. Eh, kok nek wis omah-omah peko. Ngono. Sep ngono ae. Ora iso aku tetep anu jago Mas Akbar. Ora iso, kowe tak critani. Piye? Nggonku ki ya kebetulan ya dalang ya. Iya tak klirukno meneh. Kok mbok klirukno piye? Dalang. Heeh. Kok golek bojo jek nom. Jek nom. Ya kaya Mas sing ngene. Kaya Mas Akbar. Golek bojo sinden. Ki terkenal sisan. Karo aku ya tak tuturi aja ngono. Lah kok ajae piye to Mas? Kok lek awakmu laris, bojomu sinden yo laris, kabeh ora omah-omah. Lho lak bener ta? Wong tuwek kok. Ora petuk. Ora petuk. Akhire gatan akhire. Akhire ra sida ta kae wong diakal. Goblok kuwi dalang kuwi. Paten ngono kuwi. Paten kae. Kuwi dalang kono. Dalang ndi to kuwi? Dalang kono. Ora dalang kene to. Kandhane ono kuwi tapuk ono dalange kuwi. Tak tapukane kok nak mule. Wah canom tak ramete kok ya nurut karo wong. Nurut ya. Iya, dadi sampe nek maringi pitutur sukses. Pas. Kuwi dalang ndi to? Alah tangga dhewe. Oh, ora dalang kene to. Sae nem ya plek masih. Oh, no. Dadi ape oleh sinden terkena aja le aku ngono. Engko renek sing ngurusi omah, renek sing ngisah-isah, anakku ya penting minangka hayate rumah tangga penguat omah-omah. Sampeyan lho, nek kaya ngene. Dadi ora kok nyepelekke apa golek jodoh kuwi ora dipikir masalah ayune dan lain sebagainya. Ning sing penting gemati karo wong lanang ora kok ngaku. Lah, omongan kok saya entek. Ngono, aku nak kadung tutur ngono kok. Kadung tutur apa? Kowe iki lek omongane ora enek mendheke, ora enek titik komane, akhire entek napasmu. Kuwi dirungokno ngono. Dirungokno opone kok so. Lho, ngeten nek panjenengan pun krungu omongan kaya ngene iki, Mas. Okay. Aku sebagai wong lanang-lanang gak terima, Mas. Gak terima, Mas. Paling gak sampean ya nyekeli apa lah, mbuh peso, mbuh pacul kuwi cekeli. Jajan. Lho, kok kenaan kene, bukan jajan kok so. Lho iya, kok ya ping ngelolo. Orang ngono Mas, pati rezeki jodoh kuwi enek sing ngatur. Iya. Dadi dene kok Mas Akbar kok dalang kono. Dalang kono. Dalang kono. Malah ngomong. Kowe iki aja gawe. Ono kono. Lah iya dalang kono. Lah iya kan gak masalah, ngono lho. Pancen modele kaya Akbar. Asline. Dudu. Cai anu to, tapi cai yo pinter ngono dalang kono. Sok soleh pinter ngono. Oh dedel aja. Ini Mas Akbar pinter kok. Pinter. Beda ya, beda. Tujuhnya kok. Orang serigis. Oh, mboten. Mboten. Orang nyelintis itu orang. Mboten. Ketoknya sing galak. Apa kok kalau ngomong aja. Sinden ya tak penging, dek ini ya tak penging. Dan nyapa? Mergo sinden ya tak gendak. Aduh. Ini ya konco nih konco. Iya mau. Resepnya mau wis baru dong. Resepnya ini wow. Latek lali. Gak masuk belas. Kok gak masuk? Karena dua, baru dua. Baru dua, yang terakhir. Yang ketiga ini adalah was pokok daripada pokok. Iya, iya. Intinya inti. Intinya inti, core of the core. Wong nek wis omah-omah wis tak alami dhewe, nek ning rumah tangga, kuwi biasakno omongan sing alus basa Jawa, basa krama sing apik. Rumah tanggamu ra ngrah tukaran. Wis tak lakoni ning rumah tanggaku, bojoku anggere roh aku teko klepek. Umpamane piye Mas? Prakteke piye? Umpamane aku teko aplikasinya gimana? Dek, aku wegah repot. Coba mahal aku teko rene mbek kuwe mosok cekat oh ala gagelan kok iso dremis oke Dik pripun Kang Mas sampun mantuk Dik Gung dereng nganten lho basa lho dereng Dik kula mantuk Dik syukur jenengan mboten kangen kula nggih kangen sangat Kang Mas. Kang Masnya dipeluk dong. Kang Mas. Di Anissa. Jenengan mboten tumbas nopo-nopo. Jampun tak tumbas no, sing sampean senengi dia aja. Ampun ulong ge. Nggak ulong. Kok sampe tekong. Melek buyu matamu kok raih kok.
Raine kok gajah tok. Ya ceh mbok kira bakso urat tok gajah gajah. Guyu yo diatur. Lah kene biyen turun Cina mulane kan mlempu kene mlempu. Jare turun Cina jare. Cina, Cina gendeng ngono. Apa enak Cina ki putih kok. Itu tadi tipsnya Mas Dodo. Ae ora masuk. Eh apa ditip kok ngene. Lah apa? Pengen Mas Sol iki karo Mbak Nisa ratukaran. Ratukaran piye carane? Aja omong. Loh. Edane. Iki jenenge rumah tangga, pembangun rumah tangga 90% adalah komunikasi. Komunikasi omong-omongan dul. Ayo timbang komunikasi menghasilkan tukar padu. Halo meneng. Aja ngomong. Lah nek umpamane bocah iki kocok. Upamane kon gaekne kopi opo kon opo piye? Lah nek panane Mas Solikin pengen ngombe kopi. Lah terus nek njaluk kopi ning gone Mbak Anisa terus piye? Bahasa isyarat. Bahasa isyarate piye? Mbak Anisa. Aku Mbak Anisa. Aku Solikin. Mas Solikin, Solikin, Solikin jangan. Solikin karo aku tuwek aku. Terus, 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 terus. Kowe ya aja melu. Kowe aja melu. Wis paham ngene. Topi ngene-ngene bahasa isyarat. Ngene-ngene terus diunjuk iki. Ora mesti wonggonku ndek nang ngene-ngene ya mudeg cet. Pengen cet omah. Enak biasa ngombe cet ra popo. Kowe trae ngentahi dagelan nak, Dok. Oh, kuwi nek ape njaluk kopi. Contone, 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 liyane liyane Mas Dok. Lah lek panane, Mas Solikin luwe. Terus pengen maem, malah gampang. Terus nek njaluk piye? Tik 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 tik. Apa kuwi? Badok. Oh, ngene kok takon. Ngene takon. Mosok ngene kok ngunggah wedi. Kaso ya ya ngono kok nesu nyapot to Mas. Wong kene ra ngerti tenan mbok warai yo manut. Telep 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 makan. Makan ngoten lho. Lah iki pamane. Ngono mulo dedek dedungo. Isih to aku takok sik kok dedungo dedungo piye. Lah pamane Mas Solikin kan yo ngono apa jenenge? Sik to kok sok pamane kan nganten anyar. Aku mesti ape rono. Terus Mas Solikin butuh terus piye nek njaluk karo sing wedok? Yo diakali to. Piye nek ngakali? Centit, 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 centit. Kuting aku menepi. Ya apa? Kuting aku menepi. Kuting aku. Kok tempat pelarat, lecrek, itu ya apa? Tapi kan gak omong. Yang ini ntar ayus paham, apalagi. Es, ramasok. Omonganmu ki racet, cok. Awalnya dewe kayak gitu. Es, pokoknya intinya ada di rumah ya, Mas. Mergo ora omong ledet. Ora tur ngono piye Mas Solikin ngentosi kaya wau kok. Iki alhamdulillah Mas Akbar nggih. Ditimbali mriki menghibur Pak warga mriki. Nggih, paling gak awake dhewe kan memberikan sesuatu hal. Betul. Heeh, ya. Paling mujekke Mas nganten, Mbak nganten. Aku tak nyanyi. Siarno. Oke, tak siarno. Arep nyanyi iki. Nggih no, mergo niki nuansane karo ndongakne dadi nuansa religi. Oke, apik. Aku kondi Mas. Kowe kon dhuwur penuwun nyeblok le. Tikus apa bintang? Ya kowe kok pojokan, kok nek wis tak celuk kowe nyang gage moro. Oke. Jack 1 2. MC orkes. Orkes Pak, kula riyen nate nderek orkes kok. Pokoke orkes pundi mawon anggere kula MC-ne alhamdulillah. Bangkrut. Laris. Bangkrut. Bar kuwi tapi dukulan. Iya. Baik, hadirin. Walah, kowe iki artis apa bajingan jane iki? Kowe malah kaya anak pang e. Lha piye nek gak maca sik. Siarne, siarne. Wong blangkon dicoplok kok malah ndase gecol ndak piye. Oh iki biyen biyen kan saiki sithik-sithik operasi terus diinkubator biyen ra enek to. Lah, aku biyen kena kuning jarine wong tuwek-tuweke pe anu nduk nek timiki nang latar kono lho nek esuk. Ngono aku timiki nang latar. Lha kuwi slendekno pager aku ra tingkir to. Iso iso saiki gecol iki. Sirahe gepeng sak sisa. Tapi cek kan. Baik kita sambut gepeng yang satu. Hei. Ya maaf maaf maaf. Pak. Oh, wapro ndasku. Ndasmu. Mane? Lho lho. Aku ki bendro kowe. Baik, hadirin semua yang berbahagia, malam hari ini malam yang sangat istimewa. Yeah. Langsung saja tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Cok. Binatang yang satu ini mungkin sudah langsung tak panggilin bintang tamu yang satu ini. Bintang ki nek cerah. Lah nek kuwi? Lagi surem kaya rowo e. Aku pasang neon. Wari-ari bayi. Sono. Ya. Tak panggilin bintang tamu yang satu ini, Cok. Artis yang berkirot ini. Berikut. Berikut ini artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Tahu maling kadok barang.
Terkenal. Sudah terkenal di mana-mana, di dunia maupun di akhirat. Akhirat tidak usah. Sudah terkenal, akhirat tidak usah. Yo, sama-sama kita kasih lemparan batu batako. Kongko. Tapi gitu. Applause. Kita kasih applause yang meriah. Applause. Iya, iya. Applause. Iya. Iya. Lambene kaya ulo tali pices. Di Pak Presker kok. Yo, kita sambut ada siapa lagi kalau bukan teman-teman. Yo! Ciri-ciri wong ape kena stroke yo. MC kok sok. Ayo sing meriah kan ngono. Yo kita sambut siapa bukan kalau lagi? Alah kowe yo kleru. Siapa lagi kalau bukan? Lah, piye? Siapa bukan kalau lagi? Siapa lagi kalau bukan? Siapa bukan kalau siapa? Eh, kowe sesuk nganggur, Bro. Nganggur, Mas. Lambemu suntene bubedan lho. Kowe ketoke kena penyakit kuku dan mulut gitu. Sapi. Terus. Gak enak. Masak meneh ya pedet. Podoe. Yo kita sambut ada siapa lagi kalau bukan Cak Go. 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 Komodo. Sido apa ora? Koma. Sepote, Mas. Lho kok medit men. Orang ini nggo sidi dhewe. Kowe iki wong kawak nggo sidi iki. Ayo piyen. Enak late komplit kaya. Mas, sumet, Mas. Yo kita sambut. Sumet mercon kowe. Komat. Yo, kowe. Hei, sing meriah. Yo. Cangkemmu meneng kene kok renek popo kok sok. Yo. Endi? Ayo Mas, kae Mas. Saiki titik darah popo Mas. Kesana Mas, seperti. Omae aduh, piyen lahir iki godol kirik Mas. Kesana Mas. Tapi dilepe. Hah? Yo, tak komat. Duh. Ah, come on. Sepote pripun to? Sepote meriah. Kok sepote meriah lah, kowe kok malah glunyur-glunyur kaya wong anyang-anyangan. Ki sing salah aku apa kono? Ya kowe. Ya ora ya kono. Lah desa kono. Awak ngomong to, awake dhewe nyanyi bernuansa religi karo mujeke penganten. Sampeyan yo kleru. Dadi kudu sing ngalus, padahal gak metu langsung ding teng, ada yang ding ding. Oh, ya karo gamelan berarti. Ada yang ding ding teng. Sayang anak. Sayang anak. Ayo, 5:30. Ah, negake berat malah. Cakome, ding tang tang ding tang tang. Wah gila, semuanya gila. Oke. Ayo katro apa kena obral. Assalamualaikum warahmatullahi. Apa mau? Ngapunten ketuane banci nggih. Koyoke ban asline. Yo Wario. Waria. Ayo diterusno. Musik. Yo. Teng mau. Teng dung dung teng ayo. Ayo melu joget. Ya asli Timur Tengah nek iki. Oke no. Religi yo Mas. Sabilo Taubah. Cuma irung-irunge pesek. Spesial buat Mas Solikin nggih. Nggih. Kok mikir di becabah. Nggih. Kayak mau nyiduk dawet. Iya, Mas. Marfu'an Kang Mar.
kancane mikir kok kowe enak roti. Apa enek Timur Tengah? Yusulastri, Sukemi, Supatmi. Lho kowe bayangno to, mosok ya percaya wong bajingan kok nyanyi. Lho, wong ki aja ndelok anune, Mas. Tapi kan ndelok niate wonge, omongane enek isine apa ora. Lah aku belas rene isine.